Ya Tin. Tadi ini kemayu tenan lho baca-baca. Ning arep cukup miki dadak ayo Tin. Awak main cukup biasa ngono e kenang ngene dijine dadak. Nek blesek. Nah. Ngapa lho? Kok sak pola-pola aku die anu terus. Ora kok sak pola-pola ya sing jeneng pola ki nek menganduk apa pola nek digawe-gawe ya dadi perhatian. Iya. Saiki njukuk mik kaya anting kaya sapa ikai njukuk mik ya biasa jek ngene iki. Kaya ora jentikmu mesti munggah sikik ngene. Kok apa piye to? Anggepe Syahrini anggap. Ayo ge parian. Tuku telo. Nah, ra urung ya ming panganane telo kon. Ya ben lah ngopo ta? Enak lho. Ning Depok. Kelurahan Magua Harja. Nanggap dalang pekok. Saya tak ngilangi silit. Rumangsaku kok mbok men ora apa-apa wong tak rewangi pekok ngene iki nyatane ya iso ngekeki rezeki dheke kok. Ha iya. Aku nek ora tak rewangi pekok ngene iki ya sengara to ditanggap. Iya. Tak rewangi omong dhewe, tak wangsuli dhewe, guyu dhewe, nangis dhewe. Iya. Ya anggere esuk ya tak nehi amplop to. Suwun, Mbak, suwun matur nuwun, Mbak. Mugi-mugi sehat, Mbak, sehat jasmu.